Ndes luwes karepe ora ya karepe. Alam bodhe kok silang kabeh. Aku kudu ngondhu. Kene ora tangi tak jroti kok kene lho. Wong bangeten. Wong iki mana mbok hitung driji turah drijine Mas. Mbah. Wong ketip iki mbok piye. Nek ya aku seneng lah. Toprak tanggap larang-larang kok iso malah dimbarno. Ini iki lho nek awake dhewe dirubung laler terus piye jal. Apa jagungane ngisor piye nak? Lah sing kemarin mloro ati apa jek? Apa? Dagelan metu tinggal mengkurep iku ndak. La ilaha illallah nek ora marahi wong kepengin ae piye. Ini ku dak ana batang ha. Kok batang kok ngenakno kowe iki lho iso ngadeg. Ngadeg ah. Lapo kok ngadeg? Wis go ngadeg gene. Lho rumangsa aku urung ngadeg apa piye? Linggo lah iki ana sing ngadeg. Lho aku ngene iki rumangsa ora wis ngadeg. Sing ngadeg ki lapane kok iso. Ayo lek aku dandan sore muput. Ya ora apa-apa, Mas. Kepiye wae awak dhewe melu seneng. Seneng ah, ora seneng gene. Kowe seneng aku susah. Apa kok susah? Ya susah ah. Lah perkarane tekan tuang syuting ya kurang ajar. Kurang ajar itu. Kuat marcodet berarti ora kuat iki. Lah kok ngono? Berarti lho ah gemletak ngono. Lah satingane jenenge kuat marcodet. Ora kuat, ora jedet. Maksude ki ya ora terus wonge matoh kuat ngono ya ora ya ancen kuat iki lagi saya mbok dak yo lah. Sing ngomong kuat sing ngomong saya sapa? Lah kuwi nyatane ya kuat iku wonge ora tahu jenenge saya. Lah nyatane ya saya anu ketok. Sing ngomong sapa? Lah iku kok turan. Iku turan ndak wonge. Lah terus. Ya padha karo aku ngene iku linggih tetep ku apane kok mbok rebuk terus ae lho kok iso. Ayo ngadeg lho kae lho Mas. Pak Lurahe teko Pak Pajero. Iku Lurah Agung Budaya. Lho gak Pak Lurah kene? Oga. Mboten. Tolong parkir nang kono le. Sapa kok mbok jaluk tulungan parkir nang kono iku? Ya udak mobilku ah. Lur. Kowe ku di Pajero. Lho sing nyopir rumangsam sapa? Sopirku iku. Nanti potong baram kapok kowe kok. Potong ya lah ah. Ora wedi aku nek perkara potong bayaran ae. Lah kok ora wedi sebabe? Bayar aku wis entek, potong apa? Gak iso. Iki ya ora apa-apa Mas. Ya Dik. Pokoke sok ben ya tak dongakno. Awakmu pokoke kudu kuat tuku Pajero. Lho Kek, lho kowe ape tuku Innova kok aku ape ora kuat tuku Pajero. Lah nek iku sok bar sesuk lah tak tukokno Pajero ngono iku. Lho tenan apa piye lah. Kandhane kok iso. Pajero apa iki? Lho, 2 dina sing akeh teko ya ta. Nek tak tukokno Pajero ngono pokoke Pajero kuwi. Pajero. Patok jejer loro maksude. Matur nuwun. Lah kok matur nuwun. Aku ora usah tuku patok jejer loro. Lah ya apa? Aku sesuk kowe tak tukono Alphard. Oh, alhamdulillah. Walane Pajero iki wis mahal. Larang Alphard lho, Mas. Iya. Kowe tak tukono Pajero apa tukono Alphard? Kowe tak tukono Alphard. Alphard mobil. Oh, Alphard TK. Alop mati iki jenenge kowe. Lah kowe daripada aku mbok tukono patok jejer loro. Apik lho. Apik ra apik gene. Lah nek mati gak dipathoki wong ngeri kowe piye? Kowe kok ngomong rembug aku mati patoki jejer loro iku rumangsam. Wah, kene iku engko sik perkara mati iku. Alah. Lho ngene iki do mulai sisan, Nduk. Weh.
besok iki saya main nimbale ado ning gabus mulai gak apa bentang istirahat kok iso. Gabus kok adoh, gabus yo cedhuk lah. Ora kanggomu. Lah anggota Agung Budaya ki wong ndi-ndi teko kabeh lho Mas. Ini ku jak gobloke anggota. Lah kok ngono? Lho ketok moto nek main nimbal padha ngulone lah apa kok mulai ngetan. Lah yo anak bojo ning omah Mas. Anak bojo sono mbae. Lho, anu mesisan jablas ngulon. Kowe gak ngrasakno aku. Anu mesisan jablas ngulon, Dik. Kula ning ndi? Biasa ngemblok ah. Alah kok senengamu kok. Ini ku takoki sik, Go. Aku lho jane aku ketoprak mbok kon nimbal iku seneng. Lah apa? Kalau mono bar main ning kene kok ning gabus, apa lah? Kowe iku seneng ning kok ngresula iku apa? Rungokno sik gojamu jane lah. Jane iki aku ketoprak. Nek nimbal iki aku seneng. Lho iki tembungmu iki ngresula kok ya seneng. Sik aku meneng sik rungokno sik. Prei ya mbok kon meneng. Jane aku seneng. Ya ora. Ning ra sida seneng. Lha kok iso? Lah aku mane dak bar kok Patebo nimbale kan cedak. Heeh. Aku mampir rene wis kewirangan nganggur aku. Lho nek kowe tetep ngisin-ngisini ya bendina ae. Perkarane apa gak ada perkarane arek? Apa iki? Mane kan di lapangan cedak SD. Heeh. Aku istirahat ning SD turu ning kono. Heeh. Ning ngarep kelas 3. Lho delalah. Jam 8. Ya. Aku sudah digubung cah cilik-cilik kayaan korban kecelakaan niku. Lah, Ngono lek iso? omongane marakno ati. Piye, Mas? Digubung aku turune kene ku dia. Lek, tangi Lek. Wis padang Lek ora wirang aku ngene iku. Aku amung kok turu ning kono lho. Wirange iki ning endi? Lho ora isin ngono piye turu didelok wong akeh kok ora isin ki lho. Tembung ora pas kok mbokku. Ora pas ki dipaske ngono. Aku tau ngepaske malah entek ndero kok. Lah kok iso ngepas kok nganti entek brumen niku lho. Lho kowe ora roh. Roh apa? Aku tau ngepaske entek ndero. Lah kok iso entek bru? Jaman kae, Dik. Heeh. Ceritane. Aku ngepaske. Bareng ora tak pas ngono iku ora pas-pas wonge alok. Mas nek ora mbok pasno ana cancel ae. Nek mbok pasno lha piro, Dik? Tak pasno ya sekitar 800 lah, Mas. Sik ah. Kok nyang-nyangan? Iya, Dik. Lho iku ngepasno apa iku? Klambi aku tuh klambi anyar. alah, Iku kok pikiran iso. melik jok kowe kumpulanem iku anggota tim Tim apa? antik hotel iku terus iku elik apa pikiran ngepasno. Wong Lah wis iya. enak-enak wong aku pisan ki bolak-balik kok iso. Lho nek aku ngono wis ora masalah wis ketok Deni iku kaya ngono. Gaya metu klambi klambi bolong kabeh ngono mbok nggo ae kok iso. Klambi anyar bolong kabeh dinggo. Kawe kok klambi bolong kabeh mbok nggo ae kowe ku. Lho klambi ku anyar Dik ora bolong ah. Lha yo anyar lah lho panggah bolong. Lah kok iso bolong? Nek ra bolong kena dinggo klambiku. Ku sak kok aneh ngene. Lho klambiku ora bolong kowe. Nek gak bolong kena dinggo. Iki dak yo bolong kok. Iya. Bolong. Lah kene ora bolong sirah mbok lebokno ndi? Iya, Dik. Lah iya. Bener kowe nek. Lah wong nek perkara pinter-pinteran pinter aku ngono gak kowe wae ah. Iki awake dhewe ape adon berok-berok model piye ya mbah Dik. Wong ancen ya karek wong loro bloko. Mbok hitung iku wong 15 enek. Iki ning ngene. Iya. Awake dhewe wong loro. Heeh. Iki wis cara mono iki ngaturi atur pambagya pambuka awake dhewe metu wis ana. Ning siji asline kan wong telu iku kudu rukun. Ana Mondol, ana Deni, ya kudu ana Gombloh. Wonge iki ning ndi? Heh? Wonge ning ndi? Alah kowe kaya ora roh Gombloh ae lah. Yo Angger main ning Juwana apa meneh iki daerahe dhewe. Iki mesti ndekne mblarak-mblarak. blarak-blarak. Lah kowe ndak ora tau roh nek ndekne saiki duwe demenan wong gajah apa piye. Masa Lho, kandhani kok. lho potongane kaya tukok luku kok duwe. Guri selepan. Rumah Samopol. Iku lho wonge teko. Lho, ya Allah ketek ae lho. Aku gumur lho. Piye? Iya, wis Podo-podo ketoprak ning banget susahku iku podo-podo dadi dagelan. manggon penake ngono kok iso susah ki lho, Pak. Lah kok ora susah. Metu mau cah wedo-wedo penontonnya full. Full. Metu calana lanang perang ya penontonnya full. Full. Bareng metu dagelan sing nonton karek wong limoe do dienggo karepe dhewe karo turun ini iki piye. Mulaman aku ndak bangeten. Lah iya. Aku dhisik kok dadi lanang mbah piye lah yo. Aku ndak iku ah. Aku dhisik anu dadi wedok. Lah kowe dadi wedo sing ame ngarepno kowe lho sapa? Dadi wedok golek dhuwit gampang daripada wong lanang. Ora ana wong golek dhuwit ya gampang wong lanang. Alah sing ngomong sapa? Wong lanang lagi metu sak metu golek apa dhuwit gampang.
Gampang wong wedok. Lah nek iso gampang wong wedok. Wong lanang iki angel golek dhuwit. Contone iki mang lho, wong wedok iki lho metu biyu. Iki takoki ya Kak Reni sing nggone ning ngarep. Mosok Undus si bokonge ning kene. Etek-etek mau modal ngene tok iki lho. ngene. Brel 200, 700, 800, 910 juta pada dadi. Bokong Bokong nengen. Iku nek dike nengen. Iya wis Lah nek ngiwo alah nek ngiwo wong kene dhewe tanggane dhewe. Kowe roh niken iki dak ya wong kene dhewe. Iki wong wedok lho. Bokong diguak ngiwo ngene iki lho, tanggane iku do brul. mosok Do nyawer. iku lagi ngiwo. Iku lagi ngiwo niken iki mang. Mengguri Tanggane lah. dhewe lho padahal iku. Lah nek mengguri ya beda. Alah mengguri malah dikeroyok wong pirang-pirang diweki dhuwit pirung-pirung disaweri. Mosok. Lah kok iso? Lah iku mang. Mengguri. Nek mengarep belas rata duit. Apa meneh kok wong wedok gelem bokong dibuak mengarep. Heeh. Ngalah tanggaku lho. Ngene. Bokong dibuak mengarep ini gelange gedhi, kalunge gedhi, Perkara untuk omah tanah dibuak mengarep. dibuak mengarep. Lah nek wong lanang ra padha wae. Wong lanang ya bosok kok. Lah nek iso bosan nek wong lanang padha mau dibuak nengen. Kowe ra roh. Nggih. Iki pengalaman. Heeh. Zaman pertama kali ini nom-nomane bose Agung Budaya jenenge Haji Muhammad Damin Panuroto. Omonganmu. Damen Panuroto Lho iki pengalaman lho. Iya. Dene kan dhisik seneng dangdut sadurunge nyekel ketoprak Agung Budaya. Heeh. Iku bola awit bayi. Lah terus Iku delokane dangdut zamane Ika Talenta. Pagi tenar-tenare. Iya, tenar-tenare kae. Wah, dangdut delok. Dekne bokonge digowak ngene nyenggol kancane mendem jotos-jotosan. perkara nyenggol. Lho nyenggol malah do benjut kabeh. Iku nek nengen. Nengen. Lah nek ngiwo. Ngiwo ya padha ae. Nek ngiwo. Kowe roh Potro. Potra. Potro sing saiki dadi lurah. Heeh. Lumpun lah. Lurah gong. Masaku lurah. Masaku lurah desa. Iki malah ora roh iki. Lurah gong Potro. Awake kuru mergo bokonge dibuak mengidul iki mang mengiri. Mosok potra kuru? Lho. Digenjoti wong akeh gembes. Dadine perkara buak ngiwo. Aja tos pentile napa, Pak? Mengguri. Lho mangguri malah Potro ndek nganane nyonyor cangkeme Lah perkara. dijongkerokno kok ngguri mergo joget ora karuan parake wong lanang. Nek mengarep mesti ora. Ah halah kowe roh anak mondol. Heeh. Ndek nganane lho bokonge dibuak mengarep Gini. 300.000. Mosok. Ora aku tok kowe ora ajine iki. Kandhane. Bokong bak marep 400 malah. Ora ngono. Percayalah ora lah. Mosok. Entar sik. Mosok Ayo 300. ora. Lho 300 bisa keblondrong. Ndeke 450. Lah kowe keblondroe piye? Alah kuwet iki. Wis ki piye, Pak? Enake, Pak? Ya enak ngene iki. Ora enaknya. Iki mang ditutupno. Pak, Sakit. kuat mau. Nggih. Pak Munduti wonten Nggih. Kitir Sumilir. Ayo digawe lagu-lagu ae, Dik. Perkara ceklan iki kok bingung. Lah aku sing mik sing ana rambute ngono iku, Pak. Mik lah yo ana rambut. Pamundutan lagu saking Abah Haji Muhammad Kuat Marcodet ora kuat ora jedet wonten setunggal tembang Kentir Sumilir. Kowe ku sing kentir kok iso. Lah aku kentir mbiyen mula gone aku tetep tak tampa, Dik. Mbak Reni iki mau ya pesen melalui WA nuwun sewu dereng sempet kula buka. Apa? Aku wong ora roh lagune aku ya meneng ae. Lagu apa? Jaluk lagu Brotosena. Nek kowe iso diaturi. Gentore Dian Brotosena niku. Ah iya, nek kowe iso diaturi wong. Ora iso ya. Aku ora mondel iki wonge serba bisa, pokoke angger. Ning Wong ana krepekane kok saiki. Yo tenangan. Duet, mau duet. Duet kali sinten mangke Bratasenane? Oh, gak duet. Ajike kok Mas Jagung dhewe kok. iya. Hah? Mau duet Brotosena, Dik. Lah, iki dak sing koyo ndek kanane iki sing tengah iki. Iki Sik. gini. Sing tengah iki dak koyo ndek kanane iki. Lah mosok kowe. Dengan endi? Ora, Dik. Oh. Dengan endi? Angger ae. Endi? Ora sing mbok dono aku kok lho. Ngawurmu kok iso. Nek pasar karo sing rumasane. Ora. Ya sapa? Dan kok matekan pasar barang. Maksude liwat ngono lho. Kok saya teko Didi to iki. Ah, ayo Mas dateri Kitir Sumilir. Ya wis ana wong. Aja ngene, Adik. Apa? Wah, ana oyote pirang-pirang Mas. Padha oke lah iya. Lah aku ora duwe oyot ta. Lah kuwi apa jenenge? Ah, wis tak kerok ndek iki. Alah apa buka? Hmm? Buka. Ayo. Ah iya, kok
Apa mau jaduri apa ngomong karo Mas Win? Iki ana pengumuman, Dik. Apa? Sing nuwun sewu ingkang nemokke gading penggemar Once ingkang kehilangan wonten panggung nggih kala wau tulung dibalekno engko diweki imbalan sepantasnya. Oh, nggih. Sing nemokke Once gading. Nah, sing entuk kok balik. untuk imbalan sepantasnya. Nah, iki ngene, Dik. Niku apa lempet-lempet ya Mbak Reni? Ngajak Kok sik kok. Iki putrane sejak nonton ora gelem kae. Kowe nek mulai tambung ngono. Tenan. Iki sejak nonton ketoprak mau kae ya, Mbak. Hah? Kae. Sampeyan nek mulai tambung lho, Dik, engko malah. Heeh. Lho kok matut. Lho kok malah datut. Iya sik, ngono ngene, Dik. Karepku Wa bila taufik wal Alah, hidayah. kok senengamu kok iso. Ayo Bratasena ra ketang piye-piye. Ditosi setunggal lagu Bratasena. Ayo awake dhewe ngaturke gunging panuwun dulur wong iki lakone ben ditutuke. Sesuk lah iki nimbali awake dhewe ning adu. Awake dhewe ngaturke gunging panuwun kanggo keluarga besar warga masyarakat Ketip. Nggih, mugi tansah pinaringan rezeki kang berkah barokah. Yuk awake dhewe do golek pawarta ngono wae. Nah, matur suwun sayang. Leres, ini kok tombolnya kurang seng. Monggo silakan. Pancolo lan Pancokro. Kamu kok sira iki sak lorone. Sak upama engko tak tampa siji lan sijine. Mesti wae bakal runtik atimu. Persanuwun. Kula ning papan kene aku kepengenake supaya kang sira sak lorone gelut ning papan kene di sing menang kuwi calon garwa. Boten. Tak wujudi Kaya ngono ayo. wayah iki wayah. Ono ing tengah ngalas kang bebondotan. Ono bocah wadon kang ayu. Biasane bocah lanang sing ngene iki mesti modus. Apa to tegese modus? Ya mesti ana karepe sampean iki. Jawaban. Sopo to sing dadi aran? Sampeyan iki kok cocok cedak-cedak lawan aku sampeyan iki rada kado. Aku endang wasiki. Ya bocah lanang sapa kowe? Iya, Kakang Joko Murdo. tenane kowe iki isih perawan apa wis duweni bojo? Ih, kok sampeyan iki dadak takok? Ya brecengane bocah wadon kaya ngene ya mesti perawan ting. Mateni. Sampeyan iki wis sampeyan semingkir aku tak Semono bacotke. uga aku go isih Joko. Nah ngene ya Warsi. Aku ora takon sampeyan. Lagu ae sepisan. Aku ketemu karo kowe kok ya rumangsa trenyuh sakjane aku. Tenane aku seneng karo kowe. Sampeyan iki ngadu aku. Jenengan iki bocah wadon apa bocah lanang? Sambil diteliti. Kok guyu jenengan iki? Lah kula niki bingung kok. Badhe mau panjenengan pripun? Iki
aku wedok lanang apa arep takon jenengku. Nek takon jenengku tak tutupe nak Rino Suryanto nak bengi Suryanto. Dengan sino. Nggih jenengan menika sinten? Aku Putut Jombolono. Kakang Putut Jombolono. Mulai ndang warsiki kakang. Kita mau padahal kudu. Sombongkan jadi iman, teman kekebalan bertemu yang sama di dalam. Putut Jombolono tak ada lagi bilang orang-orang yang bertemu yang sama di dalam. Agensi nyemok. Leng, isi apa dulu? Ya. Ayo. Sahur. Loh, yuk tenan deh. Tumpul lo kok. Lah yo
Yo sok kabeh le. Alah. Lintang api daerah gini gitu. Ah, iya. Cek, oke, tadi sampai ketemu besok sampai. Ya, oke, Wak. Tuk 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 tuk. Fokus serangan, turun,